Pasiban Risa Ngaji ingkang pun sepuhi Bapak Haryoto dalah Bapak Haji Kanjeng Arya Temunggung Ismail Naspidi sugeng dalu nggih. Saha daya pengurus lan anggotanipun rawuh ugi para siswa pawiyatan pedalangan Habirando Kraton Ngayogyakarta Hadiningrat sugeng dalu. Ugi rawuh ugi saking keluarga tuntunan kerohanian Sabto Dharma Kabupaten Purworejo ingkang pun sepuhi Bapak Suroso. Ugi rawuh ugi sesepuh Setya Budi Perjanjian 45 utawi SBB 45 ingkang pun sepuh Bapak Sunaryo dalah Bapak Priyo. Ugi ngarsanipun kadang kepala desa saking Palanggedang wonten saking Kecamatan Ngombol Kutarjo sedaya ingkang dhateng kinurmatan rawuh ugi pandemen kadange Sunarpo Guno Prayitno ingkang kasingkat KSGP menika saben-saben Ki Sunarpo babar inggih tura wonten pundi kemawon mesti rawuh. Mongko KSGP menika wonten ingkang saking Cilacap, Wonosobo, Kebumen, Magelang, Temanggung, Gombong sedaya sami rawuh. Matur nuwun rawuhipun sugeng dalu. Saha ngarsanipun kadang-kadang saking para niyaga siswa saking Ki Sunarpo Guno Prayitno saking rombongan Munggang Sari. Ugi ngarsanipun Bapak Kasdi nenggih Bapak Kepala Desa Dudu Kulon dalah junjang perangkatipun ingkang ugi kinurmatan. Kepareng ing mriki kula Cumantaka ngaturaken runtuting rantaman adicara ing pawiyan dalu menika ujubing sedya ujubing kati inggih menika Nak Mas Ki Sunarpo Guno Prayitno ing titi wanci menika magayutan ingkang Rama Ki Basuki Hendro Prayitno menika sampun mantuk wonten Kasidan Jati kaleres wonten ing dalu menika sampun 1000 dintenipun dados adicara wonten ing dalu menika inggih menika syukuran kangge nganget-anget perjuanganipun Ki Basuki Hendro Prayitno. Dene adicara ingkang sepisan inggih menika pambuka kaping kalih kasuwun ing samangke Pambagya Basuki Harjo dene ingkang nomor 3 atur sapolo saking Kadang Pepadi ndungkap adicara candhaipun inggih menika Santi Puja Hangestungkara ingkang panutup doa kanthi menika sumangga kagem gemeni wanci kula panjenengan sami miwiti adicara ing pawiyan dalu menika kanthi waosan umul kitab. Bismillahirrahmanirrahim. Liridho ilahi ta'ala wa li syafaati rasulillah ala kulli hadiniyah al-fatihah. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mugi-mugi kanthi waosan umur kitab lampahipun adicara ing dalu menika tansah pikantuk rahayu pitadoner ing sambikala amin. Salajengipun saking bombong birawaning manah